Akhire nyong perintah wong loro iki uwane karo kakene kon rewangi geprus sae kowe. Ketemu maning karo nyong tukang sing gawe ning alas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi alhamdulillah saking mantan oleh ambai ke lur dadi ya mengko di kantina maning ya rampung ae rencana ke apak tanduri cabe timun karo kencur ae lur ae kowe. Nek ora ana alangan mengko nek wis musim udan kebe terang-terang teh sakateng nandur merkane lemake bungkalan iki lur lah kene kene yang ati kesoren merkane iki juga ngarik kencur karo kunir iki. Oleh sekandi ke langsung tak gawa bali ya ke lur. Lagi nyung saking mlaku ning motor ke kencur oleh sekandi ke lur ke merkane wis peteng temenan ke lur kosi kongen kayane ke lur hehehe. Gori-rika pada sing wis nonton video nyong ya matur nuwun banget ae muga-muga rika pada sing sehat kabeh ae kuwi ya rezekine sing lancar ae ya lur amin.